Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing putra putri kelas 5 sing ditresnani dening Mak Guru. Ing pasinan basa Jawa dina iki Pak Guru bakal ngaturake babagan pidato. Pidato ana ing basa Jawa duweni jeneng liya utawa jeneng liyane yaiku sesorah. Ana uga kang ngarani pidato iku medhar sabda. Dene pidato kuwi duweni teges yaiku nyampeake utawa nglantarake sawijining informasi utawa kabar ana ing sakngarepe wong akeh. Nalikane bocah-bocah bakal nindakake pidato ana bab-bab kang kudu digatekake nalika arep nindakake pidato. Kang angka 1 yaiku babagan basa utawa menawa bocah-bocah bakal nindakake pidato kudu nggatekake basane atau bahasanya. Basa kang digunakake kudu jumbuh cocok sesuai karo sing diadepi. Saumpama sing diadepi iku kancane dhewe, iku bisa nggunakake basa ngoko. Umpama sing diadepi adik-adike kelas awake dhewe, uga bisa nggunakake basa ngoko. Ananging menawa sing diadepi dening bocah-bocah iku umure luwih tuwa, umpamane Pak Guru, Bu Guru, wong tuwa, awake dhewe kudu nggunakake basa krama utawi basa krama inggil utawi basa krama alus. Kang angka 2, bab kang kudu digatekake nalika bocah-bocah nindakake pidato yaiku nganggo utawa ngagem busana kang becik lan sopan. Kang angka 3 yaiku wiramaning swara. Tegese swara iku penak dirungokake, ora kena keseron utawa banter-banter lan uga mboten pareng utawa ora kena swara iku alon banget. Dene kang angka 4, bab kang kudu digatekake nalika arep nindakake pidato yaiku solah bawa. Solah bawa tingkah laku, sikap nalika ngadepi wong akeh. Lah kudu kepiye? Kudu mantep, tetek, madhep marang pamirsa utawa madhep marang sing diajak pidato lan uga tangan ngapurancang. Sabanjure bocah-bocah uga kudu mangerteni perangan utawa bagian-bagian dari pidato. Ingkang angka 1, perangan kang nomor 1 yaiku pambuka. Lah pambuka dhewe kuwi ana pirang-pirang bagian. 1 ana salam, 2 atur pakurmatan, 3 panuwun syukur marang Allah Subhanahu wa taala. Kang angka 2 bagian pidato utawa pirangane pidato yaiku isi pidato. Tegese wigatining pidato kang bakal disaturake utawa disampaiake marang wong akeh. Perangane pidato kang angka 3 yaiku panutup. Lah panutup iku isine kesimpulan utawa dudutan pidato kang wis disampaiake. Ingkang angka 2,
penutup iku isine yaiku nyuwun pangapura mbok menawa nalikane pidato ana tetembungan kang ora pas marang wong akeh. Sing nomor 3 yaiku kang ana perangane panutup yaiku salam panutup. Sabanjure bocah-bocah buka buku paket basa Jawa. Tugas kanggo bocah-bocah yaiku maca buku paket basa Jawa kaca 3. Pidato ulang tahun. Lan sabanjure dibuka kaca 4, digarap nomor 1 lan tekan nomor 5. Sugeng ngayahi pasinaon basa Jawa, muga-muga Allah Subhanahu wa taala menehi gampang marang bocah-bocah kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi